Sakatau 20 ing siji sekolah ana loro siswa sing lagi ngomong babagan gosip sing dirungokake salah sijine siswa. Siswa kasebut ngandani gosip kasebut marang kancane kanthi bisik-bisik. Awakmu wis seru ta rumor iki? Rumor apa sih? Lah apa awak dhewe iki ngomongnya bisik-bisik ngene iki, heh. Aja rame-rame ta lah. Ampun. Iya, duh, udah ngomong. Dadi ngene, rumor iku ana siswa nang angkatane mbakku ana sing bundir. Hah? Temenan dah? Genah awakmu, Cak? Aja rame-rame ta lah, aku lak wis ngomong sih. Lek awakmu gak percaya, ayo nang perpustakaan mumpung ana mbake ndek kono. Sopo sing nako? Awakmu dah? Mau awakmu ae. Gak. Awakmu sing duwe ide kok. Kan kok sing ide sih. Aduh, iya, ngribeti ae. Ngapunten nggih, Mbak, kula badhe tanglet. Mbake ngertos rumor angkatan biyen. Hah? Rumor apa sih? Niki Mbak ndamel rumor angkatan 2023 ana sing bundir. Walah, rumor iku ta. Halah iku kudu rumor sih. Kene tak critakno saiki. Oh, nggih, Mbak. Matur nuwun. Ayo tak critani nang kono ayo. Jadi, kene critani. Mulai sekolah ing taun 2023, segerombolan buli lagi ngumpul ing tengah lapangan. Rek, Jupri kok wis gak tau ketok arek iku. Iya yo. Kangen aku nganggar arekku meneh. Jupri. Oh sih. Lapo arek iku? Saya rek, ayo jajan sik. Nang kantin ayo kantin. Ya wis, ayo nang kantin. Oh, jajan tok pikiranmu. Lambo bagus iki gembrot. Ya wis, ayo nang kantin ayo. Ayo anjir. Ayo yo. Ayo. Kasih tuh wis tuku ombe ae aku. Ya wis aku titip sister, Gus. Ya wis. Ki ombe mono lho. Ya wis sun ya, Gus. Nggih. Nul, apa njaluk? Mau tau lah tuku dhewe. Lapo gak tuku? Mau aku gak ngelak. Saiki ngelak. Alah titik ae. Alah, mau iki lho ombeku. Sakno nerek. Aduh, podongku loro sih. Jeding sih aku. Aduh, perut sakit. Oh, iki kamar mandi nih. Aduh. Aduh. Duh, legoy rek. Duh, kok lampunya mati gini? Hah? Tuh lampu rek. Gak lucu rek. Bagus sendiri ya. Seminar ayo. Iya ya. Ini bagus iki. Ayo iki cetak sekolah. Kan mari lapo, Gus? Gak apa? Oh, mari dari kesetar. Oh no ae. Tom, ombe. Ambil ini. Jelas no. Lo boleh bolak-balik di pantai nih. Terus sebentar. Ada penampakan aku. Hah? Penampakan? Iya. Kayak setan ngono ta? Setan awan kayak gini. Iya. Ae kok. Delon muka aku mbok aku bocor dah. Alah wis santai lah Gus. Sik, ya bosnya diganggu. Malah kono. Heeh. Jadi lampu nih bolak-balik di Badeno. Terus lek wis mate. Ono penampakan. Jupri. Hah? Nampang Jupri. Duh, Jupri, arek iku wis gak mlebu per minggu. Mau ya wis tak goleki arek iku ya gak ono. Alah, wis ta Gus. Jupri saiki wis gak ono nang kene maneh Gus. Apa gak usah dipikirno. Gak. Aku gak bujuk. Aku rasanya dewi nang kono kenapa Jupri. Ya wis. Tak percaya mbek aku. Ora wedi.
karep wis. Sakwise perjalanan sing dawa, Bagus karo Manul akhirnya tetok nang gene simpangan. Ya wis kok, aku tak mulai. Ya, muga-muga awakmu sing kena. Gus. Oh, anak SCT iki. Ya wis lah, balik ae. Kesel-kesel. Pegel. Aku tak turu sik. Ngelak rek. Tak ngombe sik. Turu maneh enak iki. Suger. Turu pirang jam ya aku mau? 5 jaman. Gondong. Suwe yo tibake. Ya. Suara apa mau? Cok ngomong. Halah. Aku gak ono sapa-sapa lho. Moro-moro suara apa iku? Rek, aku iki wedi wis 3 minggu aku gak ngerasa nopo sing awakmu rasakno. Hah? Lha enak. Iya ya, awak dhewe sing kene ambek keweden. Aduh, aku iki wedi. Alah, mek 3 minggu ae paling ya aman awakmu iki. Dipelingno, moro-moro aku kudu diketoki apa? Ya wes, kowe ngono dungu sing akeh ae. Ah, iku bener jare Tom. Nah. Yo wes tak ngono, aku tak metu golek angin seger sih. Ya, Ya wes. Mosok Jupri dadi setan, rek aku gak diketok iblas. Alah, paling bagus halu. Haluan bagus. Suara apa itu? Mbak, apa tak tabrak awakmu, Mbak? Dalam aku dalam apa on, dia mau tuh hati gawe. Yon sih, Mbak. Helis, awak mungkin menan dia ya tak golek tiba kok nang kene. Besar. Wis ayo nang perpustakaan nang kene hawane gak enak. Ayo wis. Lapo sere loro iki? Tom, saya menawakmu golek angin. Bari kita setan nah. Ora yo Mbak kelas ae. Leh, ya saya. loh. Apa iki? Iki lho gotekane koncone cah iku sih. Lha apa nak kene? Yo se. Temen lah, aku gak dikare setan. Yo mosok aku garai setan. Lah terus apa sing panik? Alah, meneng Manul. Kok Manul sih? Manuel. Oh coba ganti Manul lah. Terus Maunel. Manuel. Mbah, karepmu tak celuk manuk ae. Halo wis mbuh karepmu.
Jenengmu lak Tommy sih. Apa no cek singkat? Loh, Rek, dulu HP ku enggak? Loh. Lah bote Kau nang tas kowe. lah bote kendi lho. Dek kelas paling. Oh iya sih nang kelas blekedes. Alah, mbok, mulai aku. Ya wis, ndang jupuk nek suwe tak tinggal lho. Ndang, Karepmu. Aduh HP ku tinggalan, Rek. Loh, HP ku nang ndi ya? Oh. Kok HP ku nang kene? Oh, suara apa? Setan. duh suwene bagus iki. Kok mulai-mulai iki. Rek, cukup wis pirang dina awak dhewe digugu ambek arek iku. Kalau aja mbujuk, pokoke awak dhewe kudu golek alasan supaya awak dhewe gak digugu ambek arek iku meneh. Oh, benar sih, Jupiter wis pirang-pirang minggu iki kamu. Sekolah gak kayak info ya, gak boleh info. Heeh. Musa awak dhewe halusinasi ini sih. Aku gak halu toh. Rek, dengan aku ngomong bisa, Bo. Aku gak halu toh. Saya meneng ngose Tom, ngomong ngono lho. Jadi gini, aku nemu jawabannya. Apa? Nah, adewe ini mlebu kelas itu. Nah, aku nemu barangnya caloro iku. Arek koncoe Jupri ya? Iya, sulis mbek sarteku. Alah, Jupri kok konco sampe arek. Mangkano. Halo, Mbok, wis pokoke sesuk aku kudu nemu barang caloro iku. Tambalekno bonekae. Apa mau balik no gua apa? Gak dibalekno, ya gak mau jawabane to. Sik, aku sulis kan. Oh iya Manu, lah apa kowe nak kene? Iki lak barang sih. Oh iya kene balekno. Iya tak balekno, tapi ono syaratnya. Apa kene? Syaratnya. Ayo sulis ayo Loh, mulai. halo Sar. Apa? Awakmu nang kene ana urusan apa ambek kancaku? Sarti iku boneka aku. Balekno gak? Iya tak balekno, tapi kamu kabeh kudu ngewangi aku. Apa? Soale aku karo kancaku diketokno karo Jupri terus. Kandhane ser arekku ambil dikandani. Halang repotno iki lho. Baca Apa iki? buku lah. Lah iya ngerti buku diari. apa? Kalau wis balekno iku bonekae. Oh, iya wis. Oke. Ayo boleh. Iki ya jawabane. Buku apa mau? Bos, kontak kok ae tak keplak. Iya ya wis tak taruh ngono. Buku diary. Koyo wedok ya ono diari sisan. Saya dulu. Wis yo. Suwun. Bro, apa iki? Temen koyo wedok ono gambare. Ayo diwacae. Ya wis. Oh alah rek. Apa ya salahku ya? Kok arek-arekku kok mesti ae nargetno aku dadi bahan buline. Apa ya salahku? Mesti lapo-lapo digarai mbak arek-arek. Awak dhewe luwe iki, tukang jajan po. Karo Bagus, Manul, Mbak Tom. Senane mesti ngarai ae. Sing bukuku diguwak, aku dijegal. Terus aku dipalaki ngon tuku. Karepe dhewe arek-arek iku. Apa gara-gara aku senengane condonge gumelak arek wedok ya. Mane arek-arek lanang pemane Bagus, Tom, Mbak Manul mandang aku rendah elek ngono. Sampai kapan yo aku dibully mbak arek ngini. Padahal kan arek lanang gombol arek wedok kan gak ono sih salah. Lapo sih arek iku gak seneng lek aku gombol mbak arek wedok.
Apa hubungannya karo awak dhewe? Aku gak ngerasa bersalah kok. Lho ya apa meneh? Mosok celanang dolen karo cah wedok. Hitungane yo gak masalah gak sih? Tapi Jupri ku koncoan karo arek wedok kabeh, deloken nah. Kanca-kanca cidek arek wedok kabeh, engko gak kemayu lah ini. Yo, apa yo? Tetep ae arek yo gak berlebihan sih San. Lah menurutku sih gak. Ya wis. Apa piye Gus? Ya aku sih ya ngono. Apa? Yo nang sisi sijine sakno sisan. Tapi lek nang sisi lainnya kayak Tommy. Alah, aku gak gelem digagune rek. Aku kudu golek kebenaran. BKP nang ndi awakmu? Goleki apa koncone Jupri? Melok nul. Sor. Manul bagus, lah apa kena kene? Kanok Jupri pole aku sing mbok garai. Herapan kok nek ngomong. Meneng Gus. Oh, dadi ngene Sor. Aku karo kancaku wis maca isi buku diary iku. Oh ngono ta. Jadi awakmu pengen ngerti Jupri saiki nandi. Semisal aku karo Bagus isok ketemu karo Jupri. Iso enggake ada iso njaluk sepuro. Gak iso, Jupri saiki gak nang kene. Maksudmu? Maksudmu Jupri gendet? Gak, aslinya ku Jupri ku wis meninggal. Gak mungkin, gak mungkin. Musuh kepala sekolah nggak kayak info. Iya. Aku iku entuk info iki teko pihak kepolisian. Nek Jupriku meninggal diakibatno, dhek iku dikeroyok ambek geng motor pas mulai sekolah. Aslinya sih pihak sekolahan wis ngkei info, cuma ya awakmu ae sing gak ngrungokno. Terus ini, kamu kan biasa sih kan kesalahan aku. Mending, aku ngomong Jupri. Kamu nang ibu Jupri, aku ngomong jujur kabeh kesalahan nanti. Ya wis. Ya wis, awak dhewe setuju. Ya wis, ini tanteni nang arep omahe Jupri sambolu ya. Nek pengen ero alamatnya nanti. Lah ono sih alamatnya nang buku diary ini Jupri. Terus ya apa dong? Wis jarno arek iku. Wis babano, jek ngerti wong enek salah. Walah ya wis. Enak sih aku sampai malu. Gus. Mbok Kalau jam 8 suwe-suwe lebih lho sakti. iki. Mbok jenenge Iya, Cynthia wis. jam piro? Sar, Lis, Oh iya. Jadi kamu kabeh wis siap kan ngadep nek Bunda Jupri? iya aku siap. Aku wis ngerti salahku ndek endi. Aku pengen berubah. Oke, bagus. Kamu seru kan salahmu nang ndi? wis. Ya wis nek ngono ayo ngadep nang ngarep ibuke Jupri. Ayo. Ya wis. Duh Jupri, maaf no mama Yole, gak iso nulung Jupri. Maaf no mama Yole. Assalamualaikum. Ngapunten Bunda, iki Sulis karo Sarti. Sulis, Sarti, Gusti wis gak tau ketemu Cak Ayu iki maneh. Ngapunten nggih, Bun. Sulis karo Sarti gak sok jenguk, soalnya tugas sekolah tambah ruwet. Iya yo pasti. Duh, nduk, namburimu ku sapa? Koncone Jupri si Santa. Nggih. Nggih, Bu. Kula Manuel. Ini iki Bagus Tro, Bu. Ya wis, ayo mlebu. Jadi ana apa iki rame-rame? Manuel, Bagus Ro, ayo jelasno kabeh. Dadi ngene, Bu. Kula karo kanca-kanca kula Bagus Tro lan Tommy biyen seneng bully Jupri, Bu. Jadi awakmu sing garai putraku kok ngene. Sabar nggih, Bu. Sabar. Sabar nggih, Bu.
Kula ngertos Bu, lek ibu ngamuk lan bencine kula karo Bagus Tro. Tapi tujuannya kula ning kene kepengen ngalurusno masalah niki. Kula nuwun ngapura kali tindakan kula lan rencang-rencang kula mbiyen. Nggih. Kula rancang-rancang pun ngertos kesalahane. Awak dhewe kabeh berubah. Jadi, piye Bun? Ya wis, kabeh wis ibu sepuroni. Tapi kowe kabeh kudu ngakoni kesalahan iki nak sekolahan. Cik kesalahan iki nang cepet mari lan putraku Jupri iso tenan nang kono. Nggih, Bu. Manul lan Pasti. Bagus akhirnya ngakoni nang pihak sekolahan didampingi karo Sulis lan Sarti sing dadi saksiye. Tom sing tetep gak gelem ngakoni kesalahane akhirnya entuk sanksi sing luwih gedhe teko Manul lan Bagus, yaiku sanksi sosial. Manul lan Bagus iso tenang ngejalakno uripe, tapi beda karo Tom sing uripe gak tenang. Nah, jadi ngono ceritane. Saiki apa sih pesan sing iso dijupuk teko kendaliane Jupri? Bener, pinter rek Caca iki. Tak tambahi yo. Nek salahku kudu ngaku salah, ojo malah ngerasa koyo gak salah. Ngerti? Wes ya rek, lek koncoan iku aja aneh-aneh, sing apik wae. Gak ono sing salah kok koncoan karo lawan jenis iku. Lanang ta wedok, koncoan iku gak aneh. Biasa. Tetep saling jaga lan toleransi. Aja sampai kelakuane kiling Tom, Manul lan Bagus. Sekian cerita teko dhewe. Matur nuwun. Dadah.